Nggih, pun sah Mas Gading sing bajing nonton saking keluarga bau. Saking keluarga. Nggih. Matur sembah nuwun Mbak Ayu. Matur nuwun. Nggih. Sampun. Sampun. Sampun nggih. Sampun. Nggih. Nyuwun pamit. Nggih. Ajeng ten pundi? Sampun. Ajeng ten mriki. Oh mriki. Nggih. Sampun nggih. Sampun nggih. Sampun, sampun. Pamite ora rampung-rampung iki Iki kebit. njaluk sangu. Hmm? Ayo. Kode iki lho, kode. Mas Gading iki lho ditemoni. Oh. Mas Gading. Niki mau lagune bajing loncat Mas Gading. Moas. Nggih. Moas. Mas Niki. Gading. Heh. Ah kok rokok to? Ya ora apa-apa engko Ojo, Ding. diculke ning warung. Aja. Heh. Kari sithik. Kayak ketoke mongko rokoke wis kesenengane bojo. Niki, Mbak. Iki glo-glo. Saya amplopan iki. Oh. Oh, alhamdulillah. Ha iki amplop. Ya amplop petok ning kok. Iya ta. Kepiye? Wis, gawanan mulih kono. Ikon go mulih. Heeh. Alhamdulillah leneng isine. Waduh. Heeh, isine donga pangestu gek kanan mulih kono. Tiwas bali meneh. Alah. Lah apa to isine donga pangestu? Nggih, matur sembah nuwun. Ya Allah, bojone Kisban. Cilik ya saiki. Cantik. Nggih. Awake wis cilik. Olahraga. Oh, mbok ragati. Oh, elok. Apa yo? Iki hasil sekolah live TikTok iki. Oh, iki direwangi bendina live TikTok. Pula yo aku. Mergane ora dinafkahi. Aku no. Le omong. Waton nyata ta, Mas? Aku lho yo saiki jale-jale live TikTok. Patang jam alhamdulillah untuk 0,01 dolar. Ora pedhot gurungku. Untuk 0,01 dolar Mas kon iki. Tenan lowong Mas. Sing penting berusaha. Untuk mawar siji terus 1.000 rupiah. Aku seneng ye mawar. Dan saya lha kok ora tambah. 1.000 Lowong wis lowong. Bijang nek live TikTok Mas kula TikToke jenengan apa Mas? Mengki tak anu tak full. Mboten gadah TikTok. Oh mboten. Mboten. Facebook. Facebook gadah nek Facebook malahan. Napa Mas? Ah mboten ngertos lali. Wah, piye ta iki? Piye ta iki? Facebooke dhewe ora ngerti. Aja-aja ki nomor WA-ne jenengan ki ambak jenengan ki lali. Lali. Duh lara njaluk sapa iki aku? Tekoni jenenge lali ora? Hah? Jenenge lali ora? Jenengmu sapa kon? Oh jelas nek kowe eling to ya. Masa? Sing lali ki ra endi ki mau sapa ki mau. Lali karo omahe ki mau lho sapa? Iki lho glo. Nggih. Semangat Mas Gading, Nggih, sudah semangat. lulus SMKI Nggih. sekarang. Wah, tetap Ampun. berkarya. Nggih. Untuk pedalangan Indonesia. Tepuk tangan. Wah, ngoten berikan semangat ngene iki. Nggih. Iki aku ngene iki muga-muga esuk jawil meneh ngono lho paling ngono. Pasti. Besok nek ra dijawil ya tak jawil. Heeh, tenan pemboten ajeng hitungan Mas kalih jenengan kula. Wis tenan. Lara hitungan aku wis. Tenan, yakin? Mengko hitungan Estu. le admine mawon. Le hitungan kali admine mawon. Nggih, pripun iki tasih Ah nggih wonten? niki tesih enten liwung. Liwong. Liwong. Bupras. Nggih, Bupras Ki. bidadari surga. Apa? Bidadari surga. Bidadari surga. Wah, niki. Nggih, monggo Bu Bidadari. Nggih, mboten ngasta bonggol gedange sisan monggo. Tinggi nglewung mengke ra butuh capluk-caplukan ngoten. Sepot. Siaga Yetno. Kok ya sing apik. Sameka. Kia. Kita sambut leluhur kita. Wes ya. Apa kari dhewe mak Aku kok elek ya. Han? Ngene sepote. Kudune ora ngene iki ya Bu. Piye? Kudune iki yo paling ora iki apa? Wis sembrono kok iki karo wong sepuh kok ya. Mbah uripku kok mung dadi sembranan. Aku ya wis urip di sembranani leneng kene lenggah kuwi ngerti Kok ora sik- sing didepi godhong gedaglek. Kok tak tekon sik lha jenengan di sembranane seneng ora? Ya seneng jan. Lah kene kok Ora. Iki wis nyembranane aku kok. Nonton sing nanani mboten? Sing tenanan nonton mboten? Ora ana kabeh ming arep dienggo ngono. yo hapus-hapus. Weh nek cara basane kene nggo tambul.
Sing seneng karo aku ki mung lelaki hidung belang. Berarti sing serius-serius ki ora enek, Bu. Ya Kaya mesake temen ta ya. Paling lah yo paling ora le tambel karo mambu sawo ki lho. Lah nek ora ngene ora dogel. Udah aku lamaran. Anu Mas, mboten samelu ngeten nggih Mas nggih. Wah nggih. Mboten satun mboten angsal mboten ampun ngeten mawon Mas. Ora lek kowe nempel ya oleh kok. Ki putune barang ya ditawani. Nggih. Ya ming guyon. Nggih. Ah nggih. Oh nek tenan ngono ya mangkat Tenan Bu. nggih paribasan. Tenan ya iso malah tak nggo jam. No, tenan Mas, paribasan tuku telo ning pasar Ngaglik. Iki arep tuwa iso nggo kledhek-kledhek, tenan Mas lumayan. Ora kok geguyon ya Mas Nggih, Gading. guyon. Kas bagus dhewe. Mbok ajeng jamu Pak Geter. Wah, aku iki. Ampun Mas Gading. Aku gelut. Aja. Rawani aku. Nggih, pun kersaken lewung Bu. Nggih, dibantu nggih. Waduh, nganti kok Pak Tarno dibantu. Dadi apa prok. Sapa Pak? Sulap niku pesulap. Sulap, niku. pesulap. Tolong dibantu ya ngoten niku. Tak sulap apa ya namu? Cilik dadi gedhe engko. Ayo Tot, mangkat Tot. Kok ngerti ya? Aku ki ya butuh pesulap e. Kowe ta sing dong lek nang ngendi? Iya. So. Gah. Aku ora gelem. Enggak Bu, mang sulap Bu. Ya gelem kowe karo aku tuwa. Yo. Iya tak golek mambu sawo sik aki mbok menapa engko. Nah ora iso kilap. Dati. Yo ketoke dadi. Ayo. Wey. Dadi tulung. Iki dadi kayak goleke bakul. Ayo wis dadi. Goleke bakul wis dadi lur. Ayo Bu Pras, Ayo Mbak Ika. Monggo. Carane ngendhek ngono. Ngono beda-beda ya karo polahmu ya. Ya beda lah padha tenan ora wong nyilih ngendheke. Ning ya oleh ngendhek kok saya ya. Lah pripun? Ya nek wis rampung mandeke. Lah niku rasa dikon genah nek niku. Umum nek pun rampung wong ngecor iki gini rampung ya mandek. Kene kowe rampung le ngecor ya mandek kapan kae. Oh nika kula pas kesel soalnya. Ayo Gatot nih ngoten niku. Heeh to. Ora tau rampung nek Gatot. Kesel kula niku. Nggih kula biasane tak anget kita pangan sesuk meneh. Ngapa Parjo? Senengku ngene lho aku ki tukang mancing iki sing nyokot ki kono-kono ngono seneng. Mo, akon-akon kok bayar. Ye, derembukan dhewe. Ngene iki Pak Gisman. Aku 250 ngono kuwi to. Ora apa-apa selawe we tak lakoni. Oh ya aja murah-murah lho Bu. Wis ben tuwa ki murah enak. Mekaten mangga pinten jadilan Bapak kaping kalih. Sampun dipun aturaken nggih. Menawi kirang marem benjang Bapak kaping 3 pun lajengaken. Matur nuwun. Ketua jadilan ngono kuwi. Pun niki wis. Ampun, wo niki. Oh ya Niki kene. enten Mas. napa? Ana nganune to? Ya kene ya. Anune iki apa? Ya nganuku maksudnya. Kene. Piye nganumu piye, Bu? Jatah nganti kok raskin jatah. Oh niki. Oh lho Bu. Aja dicatet ya, Mas. Mboten. Ha piye?
Kok gak ketertarik karo aku kele ngematke. Ora. Aku Go kok niki sik. Tertarik. Aku lek ngematke rada nyolowati. Pandangan Pun, iki pun, pun, kepiye? Iki ku arep serius ora? Ayo Bu, tandangi Ket Bu. mau ming Serius. ket mau ming dinalnulke lah kene. Ampun kok. Ming tok atong ketok. Niki maksudnya Ngono, Kak. jadung iki karo mikir. Ah, Soal iya, iki. Mas. Nggih, sami-sami. Mugi sukses ya. Alhamdulillah. Amin. Malah saking padha karo sing ngrebab. Apa sing Bar dinae rokok kok. Wah, sukses ya, Le. Sing semangat. Wah, Nek ora dinehi piye, Mas? gelut e mau. Ngene, elane siji, mbane gelut. Nggih Kakek Mbak Linda saking Singapura matur nuwun mugi-mugi berkah barokah. Sing ora ngekeki ya ora usah didongake ya. Ya sampun. Nuwun Nggih, Mas matur Mas nuwun. Gatot. Ji, Sampun. mbok bilih menika pamundutan sampun sedaya nggih. Sampun telas. Ji, alhamdulillah menika dulur-dulur mriki nika ngarep-arep pengen mirsani Mas Gading leres nggih. Wah, tenan Mas nika Mas. Wah, nggih. Nggih. Monggo pun lajengaken Oh, pokoke nggih, pelok nggih. isine pelem kula ampun diolol nggih ampun dialem. Raminten ketiban boto ngapunten nek kathah lepat kula. Nggih. Nek mangan pelem ampun dicampur gre nek kirang marem insyaallah kapan-kapan ketemu meneh. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun Mbak Ika kali Pak Om napa? No. Om mawon nggih. Om mawon, Sing Om. gaul. Penak Om. Nggih. Om. Om ngoten Nggih, mawon. matur sembah nuwun. Wis iki no, iya, Mak. Kan ngapa awak dhewe? Mbuh. Ayo neruske laku. Ha iya. Kae kalau nonton Ledo Budalan kae lho, ndi to, Mak? Kae. Oh iya. Ya kayak nyerak rono karo nonton. Ya ayo, Mak, tak derekke. Saweko risapate Hanata prajurit baris nyawiciku malang kalanging tekad pindho alun samudra katiuping marutawar lawan kuntur ketur wasaweko ya
Waduh. Waduh. Wes. Panalinganiro luacaring ratir enggak jangganiro yen enggak jangganiro dening sang tresna jumena lole blekodhok manyar-manyar Dek Pati. Nggih, kula ndawuh Kakang. Pripun? Kula pun sami budal. Pun sami budal lumarep wonten wana Krendayana. Nggih, sampun. Ampun kuwatir, Kurawa sedaya sampun budal. Oh nggih, syukur yen ngaten, syukur. Margi niki pancen mundi dawuh anak Prabu Duryudana supaya ngawatati putu kula Lesmana Mandra Kumara anggenipun badhe tapa wonten wana Krendayana nggayuh wahyuning ratu. Nggih. Ning wong tapa niku wong laku prihatin niku kok dadak diawat-awati.
Niku jenenge ora laku prihatin lho, Kang. Ponta. Jenengan mboten sangeyel. Manut mawon, manut. Lasmana nika bocah sing manja. Sing cajeke ora tau prihatin, mula kudu diawat-awati. Yen ana bebaya apa-apa Kurawa supaya padha sabiyantu, pun monggo. Awake dhewe kudu melu ngawat-awati Dik Patih. Oh nggih, pun kula tak manut mawon, monggo diawat-awati Kakang Durna. Nggih, nggih. Gumulung mangrempak Kurata kurareka giri Nananggono gawe gelar Wah ladalah lagi wae mlebu ning alas Kendayana mentang kaya Gandewa ngadeg kaya Andha Sedyaki dasar kewara nyoto Kartomarma. Wah keparat jangkar nungkak krama kowe bapamu. Kowe nganti wadya bolos gelar sepapan ora urung mesti bakal mung bebutek banyu bening. Wah gedhe sujanamu Sedyaki. Ayo minggiro aja ngalang-alangi. Ngerti ya kowe? Aku lan Kurawa bakal ngawat-awati anak Lesmana Mandra Kumara nggone tapa ning alas Kendayana kene. Bali yo. Ora gelem bali tak babati wadya balamu. Ngerti aku ning kene uga ngawat-awati angger sombong nggone tapa. Wah, nunggal karep. Mula kowe wae sing sumingkir ngalah. Gelem sumingkiran wis entek budine Sedyaki. Babu bawar ngopo? Ora minggat saka ngarep aku tebak dadamu kene marganing patimu Singolena Prapting Lalis Kartomarma.
Ojo endo kandhani kok. Wah, oh kodo. Joindo. Tak balik lagi. Mundur, mundur. Mundur, mundur. Ulangnya kepiye to kae iki? Mundur, mundur, mundur. Sade kepiye? Kamu jangan melotot, jangan melotot. Ini bagian foto-foto. Mundur, mundur. Ngaji gue. Waduh. Ngaji gue, ngaji gue. Ngapa tuh? Untuk apa ya? Cucu man? Cucu? Melek man? Cuk melek. Anenti? Wiko? Kowe mau sing tengen apa sing kiwa?
Boyon ngeso seman ora tak rasake. Mengawin maton. Aku yo gel. Gak kaya ngerti aku. Kaya tahu tepuk aku. Kaya tahu ngerti. Nah. Piye Mas? Wah. Opo? Ngomong sing cetha. Oleh ya Mbak ya. Celeng. Kapoin. Dek Pate, Pripun? golek napa jenengan? Ayo, pisan-pisan to, Kang. Mbok ampun, Dik. Yen aku kaya cah cilik. Anek wiro kaya ngono sapa sing ra gelem dadi cah cilik? Pun, sampun jenengan niku sampun. Pun to. Lajeng niki pripun? Kurawa kalah kabeh lho niki. Pun Dek Patih, sampun. Tak kira kok ora ana gunane ngladeni Setyaki iki. Ibarate ngene ibarate. Mung rebutan kemiri kodhong. Pun. Mang dawuh kalih Kurawa kok nekuk penjalin nyimpang dalan. Oh nggih, Kurawa. Setyaki ora perlu diayoni, prayogane disingkiri wae, nyimpang dalan wae. Ingkang nedeng Mas sing asamun ngisep sepining Sukono nenggih putra nata ing Astina satriya ing Saruja binangun kekasih Raden Lesmana Mandra Kumara ya Raden Saroja Kusuma kapilaur milar saking praja Manjimana Krendayana amangun tapa Song Semedi sedakep saluku juga eling-eling nadyan Raden Lesmana putra Nalendra nanging datanate lampah prihatin mila donya mangun tapa kaya datan manteng pangestine rono semu ajrih dhateng kawontenaning mono sekedap-sekedap pun jaluswa sekedap-sekedap ngombe wedang putih sarwi dahar nyamikan parandening mangke saged nuwuhaken pangaripbawa ingkang wonten ing tayangan Dandang Mangure dadak sakala praptaning Sang Pandya dari Durga dawaning panggoda pangrencana anggugah denya tapa dadi geragapan Sang Raden Lesmana wau
mangungkung kanduhan rimang lir leno tanpa kanin yen tan tulus omong kudyah utama lae nganti gawe gegereng kayanganku dandang mangore jebul ana titah ingkang tupa ning wana krendaya ana kene ora paling iki wayah ulun semana mandra kumara woi iki ning ngalas kok eneng cewek ana wong wadon nek rupane kaya buta nek awake kok wow kowe sapa batu-batu bat kok kaya ngene malah dipadhake apa wae Lesmana nadyan kaya ngene ulun iki widodari ulun Betari Durga oh alah Pandya Betari Durga to nggih maaf boten ngertos je yen ngaten bekti kula kunjuk Eyang Betari ya tak tampa Lesmana banjur ana wigati apa dene jeneng kita tapa ning alas iki Lesmana ger Eyang Betari gandeng kula niki anak ratu kula sesuk bakal dijunjung gumanti ratu ing Astina nanging kula kedah tapa riyen kula kedah kadunungan wahyuning ratu mula nek sampean pancen dewa sing ampuh kula mang tulungi Eyang lae ya Lesmana sejatine ulun wis preso apa kang mbok gayo kuwi aja sumelang ulun bakal minangkani gayoke wahyuning keprabon ning iki ana syarat nger apa sekirane kowe sagol Lesmana wonten srananipun menika menapa Eyang Betari sranane ya kuwi raning besok bakal dumati perang gedhe Baratayuda Jaya Binangun tak gayoke wahyune keprabon nanging besok yen wis dumadi perang Lesmana kudu dadi mangsane para wadya baju barat biasa go apa ora Eyang perang Bratayuda niku tasih dangu tur niku ya durung karuan dadi nggih pun waton kula esuk kedunungan wahyu keprabon kula saguh yen benjang kula dados mangsane baju barat sumamu disekseni jagat saisine yen pancen mengkono tunggunen sawetara tak munggah ning kayangan Suralaya tak gayoke wayuning keprabon nggih matur sembah nuwun Eyang asik banget iki oleh wahyu aku bakal oleh wahyu
Tobat yo yo. pamoring sukma sinukmaya winaya sepi sinimpen tolong ing kalbu lae nganti gawe kaget atiku jroning ulun ngambah antariksa sedya saning kayangan Suralaya. Lah kok dadi aku kepethuk cahya biru maya-maya mongko cahyane sumunar tejane manter nanging eloke kok ora mblerengi iki wujude apa lan yen pancen kowe kita bisa tata jalma mara gage kita waleo sewu kalepatan kula diagung pangaksaminipun pukulun Pandya Betari Durga. Lho kita wis ngerti marang ulun. Nggih kula sampun uninga dhateng paduka pukulun sembah pangabekti kula kunjuk. Batu-bat ya tak tampa ndadekke bombong ing tias ulun banjur prasaja wae kita kuwi sapa? Nggih waleh-waleh menapa kula menika utusanipun pukulun Sanghyang Jagat Kirinata. Dene kula menika sejatosipun pangejawantahipun Wahyu Cakraningrat kulun. Kita Wahyu Cakraningrat? Nggih. Yen ngono apa bener? Kowe kuwi Wahyuning Kanalendra utawa Wahyu Ratu? Kasinggihan mekaten. Malah kalenggan menika sampun titi wancinipun kula kedah mandhaping Marcapada. Badhe ngupadi panitisan kula Batu-bat ayo iki sing tak goleki. Tobat. Kepasan Yudha katujuh inu. Cakraningrat nganti tak rewangi aku bakal suwaning kayangan. Setya aku mung bakal nyuwun Wahyu Cakraningrat tak suwun supaya gelem ngemongi marang putu Lesmana. Mula rening nyatane saiki malah ketemu ana kene, kowe manuta. Tak suwun supaya gelem ngemongi marang putu Lesmana. pukulun. Nyuwun pangapunten. Paduka menika dewa mestinipun sampun puna dhateng pernatan bilih wahyu tumedhak ing Marcapada menika mboten dipun boyong kalian sinten-sinten nanging kula kaparingan purba asisa utawi kamardikan amilih dhateng swarga kula momong dhateng jagat tipun titah Marcapada
Monggo menawi sisip lan kesluru anggen kula ngomongi titah yakti mboten badhe saged ngruwat saking memala satemah badhe mbabar angkara gung. Nanging menawi cundhuk jumbuh lan gambuh saekti bakal ambabar katentremaning jana luka. Pramila saestu nyuwun pangapunten yen to kula mboten saged minangkani pukulon batu-batu lae. Nandar-andar angedungkur kowe ya kakehan gunom sing tanpa guna. Cakraning Rat, yen kowe ora gelem ngomongi putu kula semana apa kelakon tak rudha paripeksa. Yen kersa Pak Duka mekaten monggo yen saged. Walah tak kelakon tak rudha paripeksa tenan kowe Wahyu. Tobat. Nama Sidam ingkang nedeng sedakep saluku juga mahasing asamun ngisep-sepining Supana iki putra Ndwarawati Raden Samba Wisnubrata. Raden, yo yen ulun wis padhake nggon kita semedi katon meleng ciptamu muga ngangesti marang apa ingkang kita gayuh. Kang mengkono kaya prayoga banget lamun ulun nedya nodi marang jeneng kita. Ulun nedya njajal ngomongi marang jagat kita, nanging lamun kita wis kadunungan marang ulun banjur watak kita malah anggunggung diri umuk sesongaran ngegongake dupeh dadi putra Nalendra Binathara seneng ndak gunaning liyan kang sarta ngendelake marang kabeh kabisan kita. Ulun bakal uwal saka jagat kita kang mengkono bakal ulun todi. Kula nedya mapan jagat kita nanging eling-elingan kabeh pitungkasipun ulun ya Ger Samba. Ora tuna nggonku ninggal kasatriyan Parang Garuda. Nglakoni topo ana kene lah kok jebul lamat-lamat krungu swara kang dumeling ana ing Karna. Bareng aku yen to iki mau wujuding Wahyu Cakraning Rat nanging wis manjing ana. Anggaku temah jugar nggonku topo. Walah dalah. Yen ngono wis kasembadan sing dadi sedyaku nggonku kepengin kadunungan wahyuning ratu. Nah iki bakal pinardawa. Bakal pinardawa kamulyane Samba. Tedhak turasku besok uga bakal dadi ratu ana ing Nuswa Jawa. Bakal saya moncer.
bakal hanjayeng bawana uripe Samba. Dasare aku iki wis kedunuhan wahyu ning ratu, mesti wae aku uga kasinuhan kadigdayan linuwih. Dasare aku ki ya bagus. Sapa wae mulat karo Samba mesti bakal padha lirip. Wah, lah iki mengko yen aku bali ana Ndwarawati, mesti bakal padha disubya-subya. Samba wis kedunungan wahyu. Wah, adalah bakal kajen. Lan aku bakal kondang Kajana Priya. Wah. Wah, mati tenan aku. Raden Samba, ulun lagi wae manggon ana ing jagatmu, nanging Samba wis umuk sesongaran. Pertanda Samba ora kuat kadungan wahyu cakraning rat. Ulun uwal saka jagatmu ngger Samba. Sang Wahyu. Wah, mati tenan aku. Duh, Sang Wahyu. Paduka badhe tindak pundi? Paduka badhe tindak pundi? Paduka kedang ngomong kalian Samba, Sang Wahyu.
kayune Purwa sejati Yante